Aja beli beruak sing awit bengen yen golongan ini dewe iki anti nabi sejen ajaran ya. Maka sing awit bengen golongan dewa golongan sakyang iki musuhan bertentangan karo nabi. Singawit zamane eyang sang yang menang pernah bertentangan kelawan Nabi Sulaiman. Sampai seprene tekang Betara Guru bertentangan kelawan Nabi Isa. Menang apa sih tak kon tapak iki Nabi? Tekan ini. Berarti dudu wong takon sih Nabi. Alias peminat raja. Ngeceh minah terhadap dik. Punten pikun pami panjenengan boten saged ambedari paring izin kemawon kula badhe mlebu dateng bale marjukunda langsung kula mengadep kelawan eyang pramesti jagat nata kemawon matur kesuwun papa Yesusan mimi Yesusan minangkane sedulur dewek saking loji kobong papa Yesusan mimi Yesusan sampun ali bos esir panongan mama mandor esir supir esir matur kesuwun aguru yakku sampun lali papa Yesusan mimi Yesusan sedulur dewe bapak camat singet sini pak camat suka bumi wan mamaku mu gunung sari saprangkat desa ipun papa yen papa mamas si hari kunang kunang makmur bapak tuan rumah ibu tuan rumah wadon lanang aja sok mampu posesi mama mandor esi supir esi resakin panongan papa Yesusan mimi Yesusan wajik wabung satu redete ayo mude Bimanyu orang gampang sirat manjing di petel wis jalan awakmu iki tujuane bakal gawe rugi bakal gawe geger ning kan di mata iman-iman najan sirat manjing di petel mengadep lawan Betara Guru mangsa olia gawe mangsa kasih sing ditembangi Kang Idin putra pendawai sing orang mati bos tias dewe bos tias, bos setrum dewe becike bagus ya kontura bayi sing kati matang ya kulam boten sakit kontur saking riku sederen kula angsal penjelasan saking ini yen maksa awakmu belarti kepengen coba-coba kelawan perti matur kesuhun mama tias bos setrum mama tias bos setrum mama tias bos setrum Kang Idin bos putra Pandawa yen anakmu pengen coba-coba karo dewa apa pikarepe ingin paning kedewatan wis ngerani sudah layak sudah itu wani layak itu pada siapa wongi wani karo dewa patah karo ni wani mati ningkat dewatan sudah layak aja maning ning laran
Ngajeneng patine kula dadepaken kula pasrah ikhlas niku. Mama Suwarta Guru Yakub, Mas Mulyono Tegal Wangi, Mas Mulyono saking Tegal Wangi. Ya Gusti Pirtunga, kan untung kelawan rugi nggih. Eparat dewa jawata sagu yang sekabeh. Ngajeng tinggal meneng ya. Satekane Abimanyu dilingkung ditangkep Kanjeng Den Prinsip Silawe. Sedangkan ibarat panjang-panjang serep. Dilengahkan kesabaran ya aku. Bimbanya beraksi di kedewatan. Ising jadi antaran aku. Golok setan. Setan golok. Bimanyu maju, tak pacok-pacok mati dari setan dukunan ini. Warisan sing bapak mertua, Pak Ketia. Perang langsung, biasa sindir beli kenang anggur. Koko ngereng-ngereng terus. Orang-orang ngereng-ngereng.
Atensi saking bos SR, mandor SR, supir SR. Ingkang dipun suwun tak asing lagi dengan judul lagu. Tenda Biru Losara. Lasing terakhir khusus saking Mama Jenggot sing tersana ingkang dipun suwun tak kasih lagi dengan judul lagu putus tali cinta nyambung ya. Arep usul aduh isi mereka kayaknya
sarang dadi kenangan. Waktu kula posisi karo sampeyan, kena biru posisi hingga disaksi. Selawase kula ora bisa marni. Kenangan indah Mama Susan masih kelingan. Pasti mula terus sampean, sampai kapan kan masih kenyan. Madu janji tidak biru lo sarang. Maju, maju akan para pembayu tak sesegakan metan peperade. Yo. Kamerun soting saking ranjeng dewe.
sampun lali mama guru warlayan sedure papa dela mami ya dela kang idin bos putra pendawa mama tias bos setrum dewe mama suarta guru yang kutas moyono kamerun soti yang sati rante mama guru warlayan Susan saking Loki Kopo Mama Suwarta Mas Mulyono yang gede Aguru Yaku Mas Mulyono Tegal Wani Sami nyaksin di Mama Edela Sing Papa Edela Kamerun Soting Sing Raja Wong Peting Pasti Mama Jengkot Tersana Sareng Kang Idin sampun ngelamun Minangkan putra pendawa Sing ngormati Mama Tias bos setrum dewek bos setrum Bos setrum dewek sareng mama guru warala Papa edela mami edela Aduh Kang Idin Sampun nangis selawase Kang Idin Bos putra pendawa sareng mama edela Papa Nabil, Mimi Nabil Sampun lali papa yayan papa mama segede Papa yayan bos tenda biru Papa yayan bos tenda biru Sampun lali papa mama Abang-abang kemari bang suka mati lagi jabang Suka mati kanca sua malagi jabang Kira-kira rakyat papa yang susah ini yang susah Bos Parino Jikobong sarang bos SR Panongan Mandora SR Supir SR Mama Suwarta Mas Mulyono Agro Yakub Sampun lali Mama Guru Warlan Sampun lali Mama Guru Warlan Masih lawasi Emane wong seduluran Yang dipikir kaya orang tega selawasi Sampu Katane wayang guru wong ayu mundak dalangi. Wah. Sabar toyan. Mama jenggot saking tersana mama jenggot. Sarang Kang Lura Gunung Sari kedinge Kang Lura Cok Kang Lura Gunung Sari sampun selawase
papai mama sekdik mama tia sareng kang Idian putra Pandawa. Papai Nabi tuan rumah dewek sareng mami Nabi lek kedik jambu alas palimanan kang ora gunung sari minangkane kang ora cocok dewek sampun lali sunawase esuk nakir sore nakir budun bibayu bapak yayen bos endapi. Papa yayan bos tenda biru serang papa mama sekedik bos eser bos eser bos eser parongan ekedik sukna kir sore sing ditakir godong rasa ya sepikir sore mikir nyoman esuk mikir sore mikir kang caswa sampun lali kang Idin mama tiasa sedih. Mama guru warna minangkis sedulure papa dia sampun lali selawase mama guru warna sedulure papa dia mimi dia Kamerun syuting saking ranje Kamerun syuting saking ranje ireng-ireng nerangkan lo nyawang singkat doan papa yeyen enak kesingkar nyawang papa yeyen mandana pelsing lakoni pindang beras itu lepet jamban kebanjiran. Kaya perhatikan lekesing tercak gerakan ilah kejabah awak mucum mama jenggot saking tersana mama jenggot aduh saking tersana yen nawak mudurung maju kayak ini masih kurang penasaran. Gimana maju? Itu mandahi Habibanyu. Kurang gak cerita Titi Banyu. Hilang akan kesabaran di aku, turun meru sama aku. Sayang berapa keminang tiba-tiba pedih. Mama jenggong terang mama guru warna mekedih. Papa edela, mami edela, papa edana kedih. Coba dikirikan deh itu coper batu budi kira perabut batu budi ngusuk tapan makan batu budi percaya coba percaya hari awak wiki diwading gini kerana duwi aji gombala gini yang diwatak segala galak bisa tadi gini coba dikirikan deh itu umbelen doge gamatu gini sampun lali papa Nabil mami Nabil tuan rumah sampun alamu tuman dengan ini ngawak kucung
Ini sampai dapat. Aku kan tendang maju Bimayu tak bakar mati konyol. Sependurat kaget manaipun kubayan ini. Sarang ningali dugining Abimanyu manik nunggang sakto lembu. Drumog jogtan balarapan kaya tadini pucuk din terwakan. Temakuk sebuk sembah berarti ajri ningali kubayan ini. Kubayan ini dia ngerasa heran delengaken dugining abdi menika ada toni lagi lekas e ngapa iki ya iki yang gurang-gurang nek tekane abdi manyuman iki toni abdi manyuk saking endi iki. Turuning api gunung pilih panjenengan kirang paham kula Abimanyu saking pertapan sekar jaman sing pertapan sekar jaman laras pangandika
mau sing Sekar Mandala, iyan sing Sekar Zaman. Matur kesuwun Mama Guru Warnanya, Mama Guru Warnanya, minangkane sedulure papa dene sampun lali selawase Mama Guru Warnanya. Sareng papa yen bos tenda biru, sareng bos SR, sopir SR, mandor SR, sareng kang sesuai gedhing. Papa yen mamae mama sampun lali lawas sebenarnya awakmu. Kami ini dua keperluan apa? Coba matur kelawan kumpayan yang dia. Apunten pikul amarga kula mriki salrasek kula badhe tanglep kelayan dewa. Wonten kang badhe kula salaraken. Apa sing ditakonaken ing awakmu? Kang dipuntang legaken dateng kula, kula kepengin ngawruhi sejatining syahadat. Syahadat kang sejati niku napa? Nyuwun panjelasan saking dewa. Kang disebutaken sejatining syahadat, syahadat sejati niku napa? Takon sejatining syahadat ingin. Tapi menyu dewa gelem bedari awakmu nanging anak syarat. Napa kang gados persyaratan dikudu? Syaratnya anak kudu bisa beresi keruwet daning kedewatan. Sebab kedewatan ini lagi geger, lagi ibur, lagi ruwet iki. Sebab apa kau ngarep kanda bener iku kadaane kudu jongjon aten-atene, kudu lolos pikirane. Bakal lagi ruwet boro-boro kok konjong-jong. Harap kanda bener gemangsa ketemu. Sugeng rawuh mateng Panjias Ropi. Sampun ali pos njai gede pasaje tropi minangkane istana batu alam lengkong kulon. Sampun ali selawase istana batu alam lengkong kulon Panjias Ropi. Sang bos yang jaya kedip Mama Suarta Guru Yamun Mas Mulyono si nanggung beli awakmu beresi keruwet daning kedewatan. Yen awakmu bisa numandangi keruwet daning kedewatan ing tembe dewa bisa bedahi pitakonan awakmu. Maksud panjenengan dewa iki lagi dhewe musuh. Sinten musuhe dewa? Wis kari delengen bae ning papan payudan.
Nah, sing lagi dia terkejeng para dewa. Usirin ning awakmu ya. Yen awakmu bisa ngusir musuhe dewa, bukti esuk tak pendari esuk. Bukti sore tak pendari sore. Upami mekaten subak jam derek dawuh. Upami penyuwun panjenengan mekaten paring izin pikulo. Nyuwun doa kang senyata, nyuwun restu kang pangestu, nyuwun puji kang sejati. Kang ati-ati tinggal kantun pikulo. Istana Batu Alang Minangkani Pak Haji Asropi Dewek Bos Senjai Kedik Mama Suarta Mas Mulyono Guru Yakub Mama Guru Warlane Kedik Sarang Papaya Papaya Yen Papaya Manais Ngaturakin Matur Kesun Sarang Papaya Nabil Kedik Papaya So Papaya Nabil Papaya So Papaya Nabil Tuan Rumah Matur kesun istana batu alam lengkong kulo. Selingan saking bos SR Mandor SR lan supir SR salam kangge tuan hajat sekeluarga. Ugi salam kangge ananda sing dihitankan. Semoga lekas sembuh. Sing dijaluk inggang dipun suwun tak asing lagi dengan judul lagu. Keduh. Spesial kangge bapak camat sing bayari pos SR. Sambung saking Mama Mulyono sing Tegal Wangi ingkang dipun suwun demen dewekan. Suci
nasib kula iki. Gedung kula beli gawe janji lanangmu sampeyan siji sebenarnya niat si umat demi rindu lanu gajin tapi saya fungsi teksana masih baik, ngerti. Apa maning aku yang kabeneran sing tek sayang gandengnya duduk bareng nang pari guyonan Mas Mulyono ati duka lan semburuan dalan-dalan kang lure kayang kene mak rasane ati kang ngrasa yen wong demen ora diladeni mateng kayang kene kang ngrasa wong demen selawase kang ngrasa nyawang yang basane kang ora kang ora kang ora coo kang ora coo kang ora coo duk kang ora coo aku ora gunung sari kang ora gunung sari sebenere kang ora coo niat sing umang demi rindu lan uga cinta tapi saya masih baik kang lurah Gunung Sari sampean beli ngerti-ngerti menusa sapa kiri kumawani madak madarupa ning jiwa nisuk jadi yang ngepisin kang madam-madam ning awakmu awakmu ibasi madam-madam ning isuk ing setuhuni abimanyu iya isin wong-wongan aja lo kaku-aku sih sing setuhuni ya isun abimanyu isun isun maksudmu apa isun tekam ini kepingin mundura kena wakmu ayo kondura singkat dewata aja nimbulakan keributan ningkat dewata aja wania karo dewa karo isun kang bakal lumandang nurut ning isun syukur yen beli nurut niscaya wani karo isun ora wani dene ngapa ibarat emas pengen teruji ning kono pirang karat ning kene pirang karat sapa kang kalah kacek sapa kang pilih tanding mangsa karat tertinggal melayu ning kene kang jembar papanyu dene bendrongan karo isun bimanyu Bang, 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 prayitno, cacut, tak, tak, tak.
Gunung Sari kang Kaliwondo. Mama jenggot tresane sampun ali paji asra pingaturaken matur kesuwun sareng bos njae kedik mama suarta aguru yakku papaya manas ngaturaken matur kesuwun mama guru warlam sedurure papaya de dayang we jangkrisami son lang ditinggal kari papaya song papaya nabi minangkane tuan rumah dewe sampun nali kameron suting saking ranjeng sareng kang caswa matur kesuwun rampe sawa pengedokan kang caswa watu dawa kang caswa watu dalam penyelesaian papai susah mime susah bos pari logik wabong dewe sedure dede ayu dewe papai susah dengan sempurnaan seren papai yeyen menangkan esing ditembangi bos tenda biru papai mama papai nabil minangkan buat rumah dewe serem mimi nabil kaca mama jenggot tersana mama suarta aku yaku serem mas moyono tegal wangi kan lo rasa gunung sari ragane Pak Anggang nami batine selalu barengan kang ini minangkane bos putra pendawa dewe Pak Haji Asrofi minangkane sikwe istana batu alam lekong kulon serempet jaya keding sambut lalu Kang Idin, putra Pandawa Kang Idin dewe. Kang Idin, matur kesuwun, sampun ali senawasi, nuna nuna. Kedik mas murat gunung sari papai nabil papai asong Pak Haji Asropi istana batu alam lengkong kulung sareng bos njae kedik mana suara tanas mulia nagru yakun wong pecik pasti ketiting kebok priangan arit kaca nasiam asinama diuyan pajak tropi asinama diuyan
Robi sian pajak rok api ari api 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 isi istana batu layan aduh sok sian akan tepundung pajak ropi. Rancang misah pitut tabanipun api bayu. Keranten pitut tamane ngapi manyu wau. Lerekat dia peratulah kencang. Mama guru wara minangka sedulure papa edela mami edela sereng mas nura cok oke. Yen pertularan yang bobot rencana nami dengan mas dinang bobot pada bobot pada emas pada rosa genden gitik genden jotos genden telapuk genden dupa melolong matamu nanang sekecaman kecap lebih sangut senang. Kepedara sabdening pedaraku cumbi manyuk lon dingin ajalok ngumbar argane nafsu ya. Mas Nuraja Mas Nuraja Mas Nuraja Gunung Sari matur kasur toba ake diri te Mas Lura yen manusa ki ngumbar ardaning nafsu nafsu sing kelurun ing tembe raga sing mengkone bakale ketentuan lon dinginnya cung ajeg matur kesuwun Mas Nuraja matur ke memang isun wis ngaweruhi tujuane awakmu lara karena awakmu duwe tujuan dhewek-dhewek duwe pitakonan dhewek-dhewek isun gak wis paham cumbi bayi roko cendek pengwangan papayayan papay mamas papay nabi papaya song iki ati wadone nembang panake miul inggih syukur mumai bajak eyang pramesti upami panjenengan sampun nyemrapi mangga kantun dipun bedari kemawon kula gadah pitang legan tang letapaking nabi sampun alih pajas ropi istana batu alam bos enjan sampun alamun nabi kang selawe jumlahe sing napak wonten pinten nabi tulit tapake wonten dateng pundi najan kula gesami kula gada bitang legan kula tang leb sahadat kang sejati sejati ning sahadat kados napa roko jeneng pembuangan tegas sakit selawase mama suara tak janji kang ingin
isun dingin eyang kandipun bedari, isun dingin, isun dingin, isun dingin, isun dingin, aja saling berebut. Yen awakku saling berebut keder eyang bedari awak. Mama guru warnanya sampun lagi mas lawasi. Rupane tak delengaken pada motote sini langkasin gelem ngalai tripun kemawon kula krihin kang dipun bedari sebab kula kang ulu dugi ing kadewatan kula krihin nyuwun dipun bedari isun dingin matur kesuwun papai abib sinduwe geni kang ora coke piye papai abib matur kesuwun.